Gelar Tayub Jawa Timur. Kala jengking nang jero samur ngombe jamu dicampur kencur. Rabi ceking nek turung lendur rabi lemu ngrusakno kasur. Iki ngono kedung guyonan. Lapo mesti kok laras. Ngombe jamu diwadahi mangkok nek wong lemu gak iso ndodho. Ngapunten sing lemu-lemu nggih. Nomer lorone Raden Werkudara Satria Bagus Gagabra aku so nomer telune panengahe Pandhawa Raden Arjuna Sekti Mandra papat limone nakula sadewa satriya kembar ratan nepo candra iyo iyo
para pepundhen sesepuh bini sepuh sageng para tamu undangan kang sami pinarak wonten ing dusun Ngemplak. Nggih kita aturaken sugeng dalu sugeng rawuh wonten ing sidi ingkang sampun gumelar. Ing kelenggah menika nggih warga dusun Ngemplak kagungan kersa. Nggih boten senes ruwat desa utawi sedekah bumi kangge nyelameti bumi ingkang dipun panggeni. Ugi kangge nyelameti bumi ingkang dipun tanduri pramila panjenengan sami diatur rawuh sareng nyuwun wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugi hajatipun warga Ngemplak rahayu widodo. Atas rawuh panjenengan sami tumrap tamu undangan Kakung Sumrah Wana Putri bilih wonten kelepatan nggih so kekilapan anggonipun mangayu bagya. Tuwin anggonipun caos nyamian sedo didaran sedaya ingkang sampun karacik nggih lumantar kula panitia sedekah bumi warga dusun Ngemplak. Nggih nyuwun ugi pangapura ingkang ageng. Lajeng anggonipun warga dusun Ngemplak kagungan kersa nggih desa utawi sedekah bumi kaparing hiburan kalang ngebesan nggih uyon-uyon tandaan kinaprah kasebab langen tayub sareng kali karawitan mustika laras mijil sangging kutha Jedhis Mojokerto kasepuhan dening Bapa Wario Warsita pangapunten sekawan cacipun paranggone kang badhe atur panglipur wonten inggil kali wonten lebet kali lajeng kula rudi saking Laban minangka kapata dados pramugari Pelandang Sampur. Bilih mangke anggon dalem bagi sampur wonten kaleputanipun nggih dalem nuwun gunung samudra pangaksami. Tumrap tamu undangan ingkang dahat kinurmatan sak lebetipun gelar tayub Jawa Timur. Sumangga tansah kita asesanti memuji mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugia kita sedaya pinaringan kaslametan kabejan karharjan nggih gambil punapa ingkang dipun suwun. Gelar tayub Jawa Timur ing kelenggahan dalu menika nggih pangapunten wonten gending-gending kang boten kaparang katembel tumrap tamu ingkang kendhat hormatan angka setunggal nggih gending solawat badar angka kalih nggih gending jarang kepang langkung-langkung ndamel cokot-cokotan piring. Gelar tayub Jawa Timur sareng kalih mustika laras nggih bilih mangke meja setunggal minggah dhateng panggung kula suwun meja lintunipun kalih 3 sak piturutipun sampun nderek minggah dhateng panggung menika kangge njagi ketertiban gelar tayub Jawa Timur. Tumrap tamu undangan ingkang dahat kinurmatan mugia warga dusun Ngemplak sak mantunipun kawontenaken sedekah bumi tansah katebihaken saking balak sengkolane nggih diadono belaini digampang notelek sandang kelawan pangane nggih punapa ingkang dipun suwun sedaya warga dusun Ngemplak Surabaya.
tumrap tamu undangan ingkang dat kinurmatan gandeng wedalipun nggih sampun dalu. Kula kinten cekap anggon dalem matur kangge pamungkasinipun atur sumangga tansah kita asesanti jaya jaya wijayanti lir ing sambikala sampur pangromatan mandhap dumawa meja angka setunggal mlampahi sampur nggih karing gending gedhog Jula Juli Samirah monggo.